Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-aya sadaqallahu al-azim. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh, pini sepuh, para asatid wal asatidah, para tokoh masyarakat Desa Watu Kosek, Dusun Sumberjo, Kecamatan Gempol, ingkang kawula hormati Bapak Ibu Sohibul Hajjah, Bapak Majupri sekalian ibu dan boten kesupen, para tamu undangan, para pengiring saking Dusun Sumberjo, Desa Watu Kosek, lan pinanganten kekalih ingkang berbahagia. Awalan monggo kulan panjang sedoyo muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan hidayah ugi inayah sehingga kulan panjang sedoyo saged hangrawi hadir wonten ing sasana pahargyan kanthi kahanan sehat wal afiat, lan monggo kita syukuri kahanan menika kanthi waosan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Salam mugi konjo atur dumateng Nabiullah agung, Nabiullah akhir zaman, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula antu-antu syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah, amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para hadirin ingkang tansah kula hormati, kawula inggih menika sesulih saking Sohibul Hajjah Bapak Majupri sekalian ibu badhe maosaken susunan adicara ing sonten menika. Adicara ingkang setunggal inggih menika adicara pambuka, adicara angka kali inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Adicara kaping 3 inggih menika sambutan-sambutan, ugi adicara tanggap warsa ingkang kaping sekawan inggih menika penutup utawi doa. Monggo kulan panjang sedoyo ngawali adicara ing sonten menika, mugi-mugi adicara ing sonten menika pinaringan rahmat, manfaat, barokah kagem kula lan panjenengan sedaya, utaminipun dumateng pinanganten kekalih ingkang berbahagia. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Matur nuwun lajengaken adicara angka kali inggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an
ingkang kajibah menika kaula aturi Ustazah Siti Aminah wekdal kaula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan بِمَا فَضَّلَ اللَّهُ بِمَا فَضَّلَ اللَّهُ بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ وَبِمَا min amwali fansalihatun qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah fansalihatun qanitatun حَافِظَةٌ لِلْغَيْبِ بِمَا حَفِظَ اللَّهُ وَالَّذِي تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِظُوهُنَّ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاضْرِبُوهُنَّ فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها وحكما من أهلها Sadaqallahul azim wa sadaqarahu rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin amin ya rabbal alamin. Maturun sangat wawasan ayat-ayat suci Al-Quran menika mugi-mugi
nambah berkahing pangestu dumateng temanten kekalih. Mugi-mugi tetesaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para ingkang kawula hormati, adicara kaping 3 inggih menika adicara tanggap wacana utawi sambutan. Sambutan ingkang nomor setunggal inggih menika sambutan penyerahan mewakili temanten putra, temanten kakung inggih menika dipun wakili kalian Bapak Ustadz Sanusi. Dumateng Bapak Ustadz Sanusi wekdal kawula sumanggihaken.